Makasih, istirahat dulu kayak Dek kan. Nggih, matur suwun. Aku samar nek gelang alit iki ra iso bar. Balik. Ya, ngerambah liyane. Oke. Dek iki jumeneng meneh dienggo bom. Oke. Dek Sinta Widya Palupi jumeneng Ceko. Oke. Yuk, jumeneng Dek. Sarip tambak yoso gelem urip kudu rekoso rek. Oke, selamat malam wilujeng dalu Dek Sinta Widya Palupi. Kaget kula. Cek. Nggih, sugeng dalu Mas Galang. Ngaturake sapa-sapa dulu Mas Yogi gitu. Oh nggih, sugeng dalu Bapak. Selamat malam. Bayu tenan bagus tenan bae Mas. Mas Yogi. Nggih, bagus tenan bae. Nek sing ngarani wong siji ki aku ora percaya, nek sing ngandani luwih kok siji lagi percaya. Ganteng ya? Pol Mas. Kayak ada manis-manisnya. Iya. Mengucapkan selamat ulang tahun dulu ke Partai Nasdem Dek Sinta. Oke. Selamat ulang tahun pada Partai Nasdem yang ke-10. Doanya semoga tetap maju, tambah rukun, sukses selalu. Amin. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Dek Sinta Widya Palupi iki kelas piro sekolah ono ngendi saiki? Kulo kelas 3 SMA. 3 SMA. Nggih. SMA-nya? SMA 3 Nganjuk. Kelas 3 SMA, SMA 3. Nggih. Siap, saiki ngaturake panglipur ya ta untuk memeriahkan HUT Nasdem yang ke-10. Iki ana Pak Mundut uga mau. Pak Mundute podang kuning. Oh nggih. Dibawani dhisik, karo band leren penabuhe. Oke. Monggo Mardika nganggo cakepan sing ya sing nadyan wujude mung peksi ya kena apa sing sijine kae ya kena. Monggo. Nadyan wujud mung peksi.
podang kuning guru lagune ben pasuk diowahi witibone Pripun, A. Mas? Oh. Jadi podang jenar. Oh nggih. Terus Ibu bunga hatiku nyanding bisa dadi tambah Oke, dilanjut langgame podang kuning buka celuk mangga yuk isu awane ngomawis ora krasa keluyuran hanggoleki sing tak sayang mobang miterangkan ku goleki ora krasa iso awak tarik ya awas oke
Thank you Dek Sinta. Oh, duduk dulu. Nah. Iki masih bulan November. Bulan November iki bulane wayang. Mergo yen ora kleru tahun 2018 kuwi wayang ditetapkan melalui perpres peraturan presiden ya toh menjadi hari wayang nasional. Oh ngono dipengeti kuwi sakjane wis suwe tahun 2003 kuwi wayang wis diakui kelawan UNESCO sebagai karya agung budaya dunia tahun 2003. Mula ora ana salahe negara kita mengakui wayang dengan menetapkan hari wayang nasional. Oh ngono ya kuwi tanggale wingi sing wis kelakon wingi tanggal 7 November. 7 November Lah Astabrata apa ora ngenekne wayangan? Ngenekne. Tanggale tanggal 20 November. Mapane ya ning kene Sanggar Astabrata go di live streaming. Ngono. Hari wayang dunia, hari wayang nasional tanggal 20 November sing diselenggarakan kelawan Sanggar Astabrata. Dalange heboh. Wis pokoke dirahasiakan masihan. Oh ya. Tanggal 20 November kepareng mirsani. Oke. Dilanjut nglerek. Mbak Enggar. Jumeneng Mbak, jumeneng. Wah. Wilujeng dalu Mbak Enggar. Nggih, wilujeng dalu Mas Dala. Wah. Biru ya ta, nuansane biru. Wah, sampeyan nganggo klambi biru saya semorot cahyane. Alhamdulillah. Iki mengucapkan dulu doa, sapa-sapa dulu, salam-salam dulu. Sugeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi Pak pawartosipun? Sae. Nggih, kula ngaturaken sugeng ambal warsa kagem Partai Nasdem ingkang kaping 12 nggih Mas. Ya, 10 tahun. Nggih, mugi-mugi tansah lancar jaya nggih Pak. Mas Yogi juga didoakan Mbak Enggar. Oh nggih, Mas Yogi. Kok bener nimbali nih Mas Yogi. Iya, nggih nggih. Nggih Mas Yogi, mugi-mugi Mas Yogi tansah diparingi rezeki ingkang lancar. Tambah awet muda. Ada. Dek niken Dek Sinta ngarani Mas Yogi ganteng. Jenengan? Nggih, Mbak Nik. Sami ganteng. Kayak ada manis-manisnya ya. Nggih. Manis. Kabeh imut. Ya 11 12 karo sing nyimping aku lah ya. Ya jangan. Iki ya ada kulitnya itu kan sawu-sawu bosok. Nah niku kan imut. Imut ya. Ngaturi tetembangan Mbak Enggar. Iki sampean dipirsani undangan dan dipirsani lumantar YouTube ki tak pantau 204 yang menonton. Alhamdulillah. Kuatah ya Mas? Penonton setianya Astabrata itu kuatah pol. Ya, iki lagune Tetap Selindru. Gubuk Asmara. Nggih. Gubuk Asmara. Digawe anu sik ya ndang. Dik Sinta mengurung ngene kok po ame belah. Oh iya. Urung ngono kudu ngono pokoke. Iki enak nih. Iya. Ayo Gubuk Asmara. Mbak Enggar bersama Astabrata. Wilujeng midhangetaken. Yuk. Iki lho sing tak goleki. Ada yang penayung
Asik asik. Angkat Dik ya.